biasanya sak meter kurang Pak. Oh, ngoten nggih. Iki tak kurang biasane. Biasane iki cowok janganan iku mboten enten kok Pak. Nembe tapung nggih Bu nggih. Nggih. Ora tak nggon, siji tak nggon bagas soke suwung. Nggih. Ini to, gak turu apa ya, Mak. Nanti turu apa ora anak. Langsung mawon Pak, mboten nek usah di aman iku mboten. Ki nomor 2 Jimmy. Sampeyan tanggane iku to Budi ya sampeyan. Tong di. Tenang. Nek bapak mau antri ndi, Bu? Iki tak mbek mandi. Aku ora antri. Mana ngono sih? Jalan-jalan. Iya, Mak. Saya mau minyak ini. Kayak pindang kan cerita kok ini. Pinjam. Nah, aku pinjam Bapak aja. Saya pinjam ya, Pak. Pinjam sini, Bu. Lokasinya teman-teman ya, di atas pegunungan ya. Ini hijau semua teman-teman ya. Monggo Ibu. Nggih, Mak. Iki kacang wae ya? Kacang wae. Popone 9 ngungklan 8 sik. Dure lagi Pak Wader. Cerita ya? Cerita. Iki jam kan. Aku golek buku. Aneh Mas Ratani. Surat yang kita goreng kopi saiki. Goreng to, nek iki goreng. Oh, dhewe wong iki sang goreng kopi. Goreng, Bu. Nek iki goreng. Tapi goreng kok hardi kok adik ini ada iki nek kopi kok ra neng. Iya, tapi nek teh karek didol apa wedang iki goreng iku kok ndak udah cah nom-nom lho kan cah nom-nom. Iki bali pira temene ciro lupat 6 7 8 9 10. Lah kok kurang 11 mandi mimi. Iki dhuwur-dhuwur. Ya apa pas aku pas 15. Nang kok kurang aku. Itu kok kowe tawel mikirane kanyine iki. Ana apa Ibu? Iya iki. Apa? Kita tawel nang nggur. Yang bolong sing sampean praktis meje. Lari-lari sang tipis. Nek kowe kantor-kantor sire gak seneng. Gel. Nggih. Sampun minta dereng anu Mak. Apa nak? Anune napa?
sarapan ini lho. Sarapane Ibu. Nggih. Mindak piye? Regane pun mundak mboten. Oh, tasih Pancet. panggahan no. Iya. Damel tempe Ya. tok nggih dosa. Oh. Nek nganggo 13 pindang 16 wis kuwi. Nggih. pindang Kenane berasa meh 20 apa larang ya wis kuwi wis regane Regane pancet. itu panggah niku nggih. porsi Nah. lengkap nggih 16. Banyu ambek aqua botol karo mami ya wis 16 kuwi. Sak tae ya 16. Betul enggak? Enten. Oke. Sabar mboten nate nesu. Tangi kok es lelek es guyone. Paling kula sing nesu, Mak. Lah Kadang. iki Tapi ki ambeke mboten purun nyauri. wis seneng ae Bu esan nafsu ayahe tapi aku mandel mawon. Kok ora salah siji ngalah piye. Ngoten tapi. Pokoke nek lho Pak, yang mangan itu sing ketunggale api, sing ketunggale niku toyo. Nggih. Nek mboten ngoten nggih halah. Pegel rabi. Niki terus Israel kare niku napa? Palestina. Palestina, Pak. Nek mboten enten sing Ngalah siji. ndek salah kita. Ini medalanya, Bro, nanti kan permandi ya. orang gawe teh deh, Main, orang gawe teh. main. Main. Kok kan rasanya mana ini? Nanti lah, aku orang gawe teh. Coba deh. Ngejang bagi tadi Mas saya kayak ada emang kayak itu. Sendok iwan ki bos apa? Pindang. Neng ini kok gelani apik-apik kau kacang konci ya? Oh, kok gelani kacang unyaran kok iki? Panjang-panjang itu. Nggih, niki unyaran Pak. Pertama ngoten. Oh. Ini Bu le. Jajane tiyang desa, Bu. Walah niku sing jos. Alami. Nggih. Nggih alami. Nek goreng-gorengan niku saiki. Dik sien Pak, ibu kula niku nek ten Sapa? Enggak rek iki tekane lho. Mekas nek ora dititike tiwas mekas lho. Nggih. Lah ya pesen ki target to nek pesen iki jam piro dititik jam piro lho. Lah wong jenenge kan antri wis 2 jam nang ibu yo ngono kok. Aku kan ngene iku lho Bu sing dhisik nang didoli dhisik dikeki dhisik aku ngono. Wis antri 2 jam. Lah kok agar ngimboi disaut ontelan dinyakno. Angger disaut ontelan dinyakno, ya nangis to bocahe. Iku nggih pun SMA Bu, larene niku. Laris. Nangis. Nggih nangis kok. Lesu kok. Niku lho tiyang sampean mriki lho Bu. Urung tak kei tepung beras lho lho. Jadi kini tawan kacang wong mo saiki dhek mateng durung. Nek kemudian kayu sak jam. Apa to ya? Sak jam. Tirane dereng enten Bu nggih. Semepet niku. Suci dah malah saya urupanan ini iki lho. Sudah tahu. Cendol tewe lara.
Iki kopone songo. Sik tau nek pergi lho, nek bareng enak iki bersih. Enak gendel rasane ta. Iki ora gendelane ndok nggo itung kok aku. Hitungan tenan ku keloro pelaure lho nah aku tak bokoki ngono wae kan. Tak gendel niku ligang 100. Masa. Wong bongkok-bongkok. Kapok mboten kecil kacang. Pas lah. Nah ningali lomboke niku lho Pak, kula sompoken Pak. Batora. Muga kuwatah niku. Nggih, saking kathahe Pak. Awake wis leso. Sing damel khas niku wonten daun Nggih. bawang niki nggih. Niki sing paling sedep niku ya tapi bawang gorenge Pak. Nggih. Mboten niku menune mboten enten niku nggih. Mboten tek mboten. Berambang 50.000 ya tetep niku goreng berambang ku. Nek niki ya kangge variasi mawon sing niki. Tambah penyedep nggih. Nggih sing sedep niku bawang goreng Kak. Oh, bawang goreng nggih. Nggih. Nek niki ya umpami tiyang damel pakaian kan variasi. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Suwedep niku disukai bawang goreng. Ini goreng karo sirih. Sabtu niku kula nggih goreng, tapi dek ini nggih goreng malah pun telas. Dina Jumat itu angsal pesanan setunggal atus sepi. Nggih. Jane prei, mboten prei. Nggih. Seling lumpuh. Nggih. Iki cek sien Bu dereng jenengan dereng mriki enten tiyang menika. Endi terake Blitar Bu, tapi turune niku yo gane Pak Gun niku juga Pak Gun Kunci nggih mriki rengel niku. Pertama kali mriki Bu. Nek kula mboten saged Bu hapunan, tapi ibu niku nggih saged nggih nampani to. Tempe ya di sini. Betul berambang ya tadi yang kita. Ini kan juga betul-betul. Ngeten niki susah lho. Khusus nggih, mboten dipanen isine mboten nggih khusus ngeten iki. Godhong itu. Nek damel isi nggih isi. Benten jenis berambang ini. Nggih beda. Ngeten kene iki damel godhong to. Sayur. Kutha iki senengane biasane no gunung-gunung iki. Dadi sowan. Kok lek berarti ya video kok omah. Omah kan lo anaknya malah gitu kan. Nang kali kayak kabeh kalau di mau mah dadi sing lanang mati dijana itu jadi ke Malang. Sagrane tanah itu kan gua itu. Punya ning malah larang. Betul. Ya anakku mana tanah murah malah tukone saiki bejo. Nggih. Ayo kira beranggon kalau bisa keli. Dengan kalet tok pun. Nggih, tanah iki wae. Ini cukup batang, tapi yang 800. Sing ageng niku anu niku Pak. Sing nomor tunggal. Sing nomor setunggal. Bagas, mboten nggih sing rengel niku lho. Nggih, nggih. Sing lemu anu lemu niku to? Lemu niku. Nggih, nggih. Tengok pakai padha brekan. Lemu niku. Nggih, nggih. Tapi nung kuliah nek iki. Kuban ngono. Tapi yes, Sukses malah kami. ya alhamdulillah. Nung kuliah nek dhewe. Karo buane cek karo kuwe iki delok nek kuliah yo. Sing mantep.
Tigon bayane gede. Setelahnya. Anu kombunge niku nggih. Nggih. Dina ora mati dhuwit 20. Nah nggih. Pun ketemu dalane ngenten niku pun nah. Tapi satu apa-apa ya aja kaya melok aku kene iki. Nggih. Ngene ya ngono. Ngene kesel ngene. Tasih angsal gori terus nggih. Anu jenengan Pak nggih. Nggih, mari diterima lho ora ceng. Nggih. Padahal teng kota pun langka mboten wonten nggih. Nggih. Kalau lah ngene diterima. Ya bapak ngene kene kabeh niku tane. Wandur Pak dulur ngono. Nggih. Itu jenengan 550 ki 600 sak sesine yo. Yang saya nyurale saiki disrekel neh kuwi. Dadi nyrekeli ronggon wong kene. Napa lang. Ronggonge watusan. Nah kok monggo sik kono nanti. Ya wong kabeh rezeki. Nggih, Pak. Leres. Kan terima jungkir wale ra mendek ya Lah nggih. ngono kae. Ayo Timon. Wong kula niku mboten gadah rencana kuwi kok. Omongan kok wong dolan. Kok dolanan ngoten. Nah, ya rezeki ra lawan-lawan to, Pak. Yang ngono kuwi. Ora ndek omah ndek apa ya. Nggih, Pak. Panas dek. Kula wau turun dalan gitu. Oh. Nek tak arep tak kok iki kono ndi aku. Kilo 100 deh. Jadi niku paling salah perkara udah wong binangan kalek dulu kuwi. Ke guru ki joblangan, Bu. Damel guru ki joblangan. Apa ta? Kuwi kaya larang. Cintane kaya itu, no. Nah, joblangane saking jerune. Saudan 20 juta lho dari kita Bu, 200 ya. Apa? Ngono ga sing ngitung to Epen. Ini dulurku sing kuwi sing omahe tak tumpu buase unggane tonan pasti yo tambah makan aja. Sing adike Bu. Kula kelahiran 75 kok. Nggih kakak iku lho. Tapi jeneng kula niku kakake jeneng. Kula niku pun tuwa, Bu. Oh ya kok kula niku umur 26 bulan. Itu membaik kayak rapine kaya. Tapi nek tiyang gunung niku kelahirane tuwa Bu, tapi niki kaya jagung ora leh udan. Pripun? Nek tiyang gunung niku lho, Berangas. kaya jagung ora leh udan, modele wonge kempet-kempet. Ora iso seger-seger ngoten. Tapi sehat. Nggih, nggih niku pokoke dijaluk nggih sehat niku Bu. Mboten sugih dhuwit lah nek sugih sehat. Kapan Pak? Entongnya di mau. Nih, ini nih. Benong ki sore. Kedua, engkau. Dan bervariasi Pak niku Pak. Nggih, demel variasi. Nggih. Mungkin puantes nek di ijo-ijo teh. Peno, Bu. Sik. Tak si anak. Ora ada. Nambah HP cari rasa. Mimin. Min. Nanti bas-bas. Dos. Ya nados. Sampean ki senengan iki berat-berat iki. Ora nang atas itu bas ngomong. Kok bas ngomong bas. Banu. Karo biasan.
saring. Iki pokoke kesane menep ngoten lho. Nggih. Oke nggih kasihan sing dadane di saring niku nek badhe kula besi malih kula saring sing ladekane. Iki nek pun benepan Tengah ada. nggih. Kapra. Iya. Seko kono dene. Gak. Kok udah itu hubungan ini? Oh, dia matang pisang. Kok kamu tuh jalan dulu dong? Kita kayak gitu ya. Piro. Kenapa songo? 5 mbek 3 sing cicok iki dibagas kok ditambahi to mak kunjene tambahi Mas cicok dheweke lebih aku kawan-kawan kok kelan ngono. Ngerepoti dulu. Nek tanaman. Tak kayak sedih ono ono. Belum nih kan Rene golek gambar, wis namanya kok nek kudu mbak sego mangane bengi-bengi. Memang sabun ya, gak tak? Giring-giring dulu. Tapi ya, Apa ya? kamu nggak sedih boy ya, anak kami ya, Pro. proto. Mau berkali nek gak jematur sing kawan masakno. Awak dialog nek kalau mesen iki mesen kok. Iki dengan. Nanti saya pengen. Berese wangi. Nggih. Rasanya bunyi, oh, kenapa bisa itu nulis mekar kan? Biasa-biasa ini ada ini. Nah ini gini, ini kita bergabung itu kan reno-reno. Enten sing niku namine 32. Iya. Sepuh kek ngawi mboten? Nggih. Cedak. Aku ya Jenegara Ngidul Kulon. Nggih, Bu. Ngilen. Ngilen. Ngilet. Mawat Surabaya endi? Mas Surati. Oh iya. Jawa Tengah. Perbatasan ini. Yo ora tau roh ndi kok ngarangno tok. Mipit niku lho Bu, kula dhek nembe semradenane niku to buku. Maipit niku. Nggih. Pokoke nemen kok Bu niku matah niku. Soale mabukan, Oh, alah. mabukan mboten Motor ora tau. Tawaten kula to, Bu. Mboten nate jalan-jalan Bu. Aja kono, aja kek kono lho, aja kek kono. Kek kene pisan. Dek. Sampe sampean iki mbek acting tuh, Mas. Halo, guys. Les, garek kedua, Dek. Ini saya taruh di sini daunnya. Mbak. Malam Nggih, nah. kasih mae-mae ngoten lho. Pokoke sirahe Iya, nak. sirahe ngelu niku, Bu. Nggih. Nyuwun pangku. Kakung. Nggih. Oh, niku pun likur kan, Bu. Nggih. Tapi nggih tasik alah ngalem nih. Turene tiang-tiang niku
Kena aku sitok waktu itu. Ibu lek kurang kono, di masa tekan jatah toko dari lek kono ta. Tak ngene-ngene kena iki lho. Dene kok dulu. Tak kono ngene. Ini sesuk cuma dari Solo dong aku ngojo. Berarti liburnya teng dinten Jumat Nggih. terus nggih anu nggih. Nggih. Sing adhe teng blimbing lho. Nah, masakane di pundi? Aduh. Masakane di pundi? Aduh. Nggih pun. Tapi yakin sama nggih teng Beliau ngene. Nggih. Beliau Malang. Nggih. Ya aku Malang. Malang ki itu kuman ketune kan anake, piye anake. Jadi papat ayo. Oh, kono-kono gitu ya kayak mbak gak punya anake itu. Kono kan sing rumah tangga. Kembar opo e? Nggih. Kembar loro kan. Ini size lho. Nggih. Lemu-lemu. Nggih. Ayu-ayu. Yo disusu mestinya yo. Iki mbak gatahin ndi mi? Tadi ya. Tak enak, ya nomor 7 kene tae tak bane, mbake mbungkus telu. Nggih. Nak dibungkus sami nggih Bu kene. Sama 10.000. Nggih. Nggih. Oh piro? Minggu pindang terakhir. Bang kok tekenak-tekeni. Kalau gini nanti. Kesel kali lagi. Pertama gini makan apa? Lah sak porsi nasi Ibu. Wah. Aneh kali lagi. Mangan kono juga terus. Cek apa? Jangan tahu sini terus. Itu kan ngomong pokok karek ibu. Ayo, udah main ini. Iki nomor loro ndi mi? Sampeyan tanggane iku to Budi ya sampeyan. Tong ndi? Nek bapak mau nganterin ndi, Bu? Iki tak mbi mandi. Aku rasa nganter mana ngurusnya. Yo pakai pin. Jalan-jalan. Nggih, Mak.
Semua minyak ini. Kayak pindang rame sering tak kok ini. Pindah. Nah, aku pindang bapak aja. Saya pindah lewat. Pindang ini Bu. Boleh gambar nek warek ora sido. Boleh coba. Tewel. Warang ya tuku nek minggu iki tewel. Biasanya main lagi Itu toh. Nek mboten ngagem pindang ngeten iki pinten, Mak? 10.000. 10.000. Berapa wae? Oh pindang, nganggo pindang katae 16. 16 sama tehnya, teman-teman ya. Porsi lengkap. 16. Karo tempe karo minuman 13. Ini kelewangan karo iki. Pindang apa ora le? Dia mulai ya. Untuk sindir. Iya bener kan tak dodol ki mau. Dodol. Tomboe ditinggal. Nek kok ditinggal ki piye? Lek anak. Besok kayak kokos ora gak nang neh. Kok kok nang jeno ngene ngelewi. Yo. Kang di parai sore setengah tuh lagi. Hari ki diles. Unjuk gune. Arene cek. Besok di kuning sapa? Aku kok. Iya ngapil nih mak kae. Betul sama nih kan. Ya, sampun. Terus Eh. Wong-wong ki nyak tenggene rong aku mau matang lho ya ini rong arene. Rong sampai itu. Sama nak paro ini. Sama ya?
Cuma ini orang no. Iya, pindahnya 2. Iya. Ya, porsinya Jakarta. Iya, berarti ya. Coba jangan. Nak bungkus, Sego sekarang wae. bungkus ini kena. Misalnya bungkus, Iya, sak sego sak jangan. ya wes bungkus sak sego sak jangan. Nek bungkus jangan tok, ya wis bedone keri segane. Dan ibu kari. Iya, soalnya wis kaget. Ambek gorengannya mak bungkus sego. Ya. Ojo ambek jangan neh lho, Mbak. Enggak. Atas jebone ora hari-hari ngene. Iki gak digangi? Nek eneng iki tak ono doli. Soalnya ora target. Ini target segane apa? Masuk YouTube mak. Oh, nggih. Enggak balik. Balik. Oh, ini ya rata ke TikTok ya, Mbok. Iya, jangan. Ayo wis kulo dhewe yo. Sampai ping 3 rene gak umar. Masya Allah. Mati. Tapi ini kebagian toh? Bagian. Bagian. Iya, bagian. Pundi Mbak dalamnya? Lumpang. Aduh, Oh, Pelumpang. Nah, madhep lho numpang kowe. Aduh, klotoke Lah iya acara kulo ki wong Sumberjo babat. Patung Tuban terus Kula Singosari. Iki ya pindang pisan. Nah, Pindang pisan toh? sing sijine gak yang Lamongan gitu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya tetap di kuliner Kuwentul-Kentul receh, teman-teman. Kali ini saya ada di desa Jaten Cilik ya, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Kali ini ada yang Kuwentul-Kentul, kuliner tradisional ya, di tempatnya Godeh Pero. Sekolodeh tempe loro. Tapi saya tambah dengan pindang ya. Bisa dilihat pesanan saya ya. Buat kalian yang sudah mengikuti perjalanan kuliner saya doakan diberi kesehatan jasmani, diberi kemudahan rezekinya, dan diberi kesuksesan tentunya. Nah, di sini lur ya. Gak usah kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah nih lur. Rempahnya kerasa banget ya, gurihnya dapat, terus pedesnya juga pas banget ya di lidah saya. Wajar ya, belum buka saja sudah banyak yang ngantri.
Mergo banget enak lur ya. Daripada aku penasaran nanti, aku minta tambah lagi sayurnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, kalau sudah melintas di kota Bojonegoro atau Tuban ya, wajib mampir di Gudeg Pero. Buka jam 7 pagi, sudah mulai gak kebagian kalian ya. Ini tadi jam setengah 7 sudah didobrak pembeli, karena benar-benar top marko, top soal rasa. Saya jamin nomor 1 ya untuk Gudeg Pero ini ya. Nggak ada tandingan di tempat lain. Recommended sekali. Oke ya, yang sudah mengikuti kuliner saya kasih info harga satu porsinya itu harga 10.000, 13.000, 16.000 plus es tehnya. Nggak rugi lor, naik gunung pokoknya di pucuk gunung lokasinya ya, bisa dilihat ya. Antri-antri luar biasa ya. Buat kalian yang sudah mengikuti perjalanan kuliner kentul-kentul receh saya ya, saya doakan diberi kesehatan jasmani, dimudahkan rezeki, diberi kesuksesan tentunya. Akhir kata saya ucapkan banyak terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.